Kebetulan nami kula niki Arab sedaya. Namine kula niki kebetulan Umi Lailatur Rahmah. Niku artine adalah wong paling ayu dhewe sak Indonesia. Lan apa kok ora terima? Wah. Ya ora ana sing ngelem ya tak elem dhewe. Napa nak basane ngelem mriki napa? Ngalem. Ora ana sing ngalem ya tak ngalem dhewe. Malah dulu orang zaman dulu itu kalau menamai anaknya ora susah-susah, Bu. Biasanya didelok wetone. Nggih napa mboten? Nggih, lahire legi, legiman. Lahire wage, wagiman. Lahire pon, poniman. Ponidi,